Jemu
insyaallah. Wis kayak jagung ta urung, Nduk? Nek garing terus di wong kok senengane angger panas sithik kok sambat. Mboten pareng sambat. Biasane nek prei ngetoprak ngene iki lho apa, Nduk? Tandur, nek prei tandur daud ngedos. Ya matun barang. Nek kuwi adem sayang. Ora apa-apa, hawane iki ya rada panas ning ora patek mlethek ya sayang ya. Berkah barokah saderipun ngaturi sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah rak ngono Bu sing banter ngono sing cetha kok iso. Nek gelem jawab uluk salam rezekine sing ora gelem jawab uluk salam apane sing tambah? Anake. Banyak anak banyak rezeki ya Bu ya kandhani kok. Suka mirsani pagelaran ketoprak gilar Tribudaya pidalem saking dusun Tempuran Blora Mustika ingkang dipun pangersani Bapak Trimo Raharjo. Sawaning desa Metes apa Temetes? Desane apa, Cung? Temetes ya. Temetes karo Temanjangnya apane, Nduk? Apane, Bu? Temetes karo Temanjang, Bu? Temetes, Temanjang, Tememplek. Heo gage, bocah kok iso. Tepate wonten daleme Bapak ingkang hameng ugati penjane Bapak Soni leres betul. Leres iki dulure betul. Dalah Ibu Ambar leres mboten? Pak Soni sing diwonge, Bu. Halo, Pak Soni. Wah, iya canggu antenge kaya anu. Arjuna. Bu Ambar ingkang pundi? Bu Ambar sing diwonge cah. Halo Bu Ambar. Orang melambaikan tangan. Wah iya, ayune kaya nek Arjuna berarti karo nah. nek Dewi Sintoi pasangane ora Arjuna napa cah iki ndak semono gedene kok iso ngono. Matur sembah nuwun terkonjuk dumateng Bapak Soni dalah Ibu Ambar sampun percaya nimbali ketoprak gilar Tribudaya kanthi acara walimatul kitan adik Azam. Bener Bu? Ndi sing sunat Bu? Bocahe ndi wis diketok tah dereng? Wis diketok ta urung Dek Azam? Empun mari. Bocah endi mlayu berarti iki wis. Endi Azam ndi Azam? Dongakno kanggo adik sing dikitan ya ndak ya muga-muga dadi anak sing pinter, dadi anak sing bekti, dadi anak sing migunani ya. Pak Soni dalah Bu Amber didongakno muga-muga sak bubar nekake gilar Tribudaya rezekine sangsaya tumpuk-tumpuk ora lokak ning sangsaya kebak sinareng media tama. Sound sistemnya apa sayangku? Maestro weh, sing dingin kayak maestro ya, sing neng kana, kok ora diangkut kowe endi wonge tukang son. Ayo dok, langsung dicus saya penyanyine saka GTB bos iki bos ya, jios tenan waki ya, absen kabeh alhamdulillah, soalnya Pak Soni bejo tenan ki, langsung tak tampilke kalian bersama Ardila Maulana Gilar Tribudaya. Cinta sing tenanan iki ning gone Pak Soni kene sesuk gak usah mulai ya nduk ketimbang maine padha ngidul rono ya ning ngrandu to cerme to kaya udah turune pos ya pos manglo pos perhutani mbaturi mandor-mandor ndak kene ya kok bisa wong wedok-wedok request lagu mboten Bu di Asam request apa Pak Soni nyuwun lagu apa Bu Ambar lagune apa Bu do gak njaluk do meneng kabeh. Urung muni kok wis ora njaluk ya. Ngaturi parisukare lagune diatur apa sayangku Dila. Ngene iki lho mesti kandhane kok. Aku paling buwen sih yang ngerti kon maju terus nyanyi lagune apa ya. Wong kok mangkel ae aku. Tuku apa iki tuku garam Cina kanggo di Asam ya. Ben asin ngono apa piye? Diaturi garam Cina terbingkis manis buat ada yang dikitan Zinar GTP Musik Media Tama Maestro Audio sumangga di player neng kene war panja aman gak
Weh, delok apa kowe, Win? Goyang bareng Gilar Teri Budaya ya bos. Hey! Sama-sama goyang kembali ya bareng dancer manianya GTD mas. Maestro Audio Media Tama Production. Hey!
Cina nganti teko temetes ya nduk. Iki mau diatur kanggo Dek Asam sing sunat. Nah iki kok mbok menawa Pak Soni dalah Bu Ambar ngersake lagu angger iso tetep dikeki ya nduk. Kene iku wong watakan biak-biok lomo piah-piah ngono ya sayang ya. Wis didel murah ngene kadang isine payu. Tetep garam Cina, Dek Ardila iki mau diaturi wis. Cilik-cilik gerombolan cilik-cilik lagune apa, Cung? Ah, jaluk keong racun, ya Allah Gusti. Lah ki cah cilik-cilik kok senengane keong racun ya. Tak turuti keong racun milih penyanyi sing ndi kira-kira? Ya sing ndi? Walah kok njaluk sing tobrut ngono, Bro. Ayo rene ya. Ayo ya. Maju ya. Cah cilik-cilik njaluke kowe ya sing nyanyi ya. Iki ya. Sebabnya apa Cong kok milih sing swanger ngene? Mesti kira bokonge ya. Weh. Cilik-cilik nek roh bokong lah ya seneng kok nduk. Ora kok tukang syuting tok. Tukang syuting nek roh bokong gudi lah ya seneng niku biasane ya. Marem ngono lho maksude ngono. Bokong nek kempet iku mbok obahno niku lho. Kotak nek ngene kan beda. Wok. Terima kasih matur thank you terkunjuk dumateng Mas Arya Burok ya. Sebagai promotoring job. Heeh, wis diwangi, wis didukung, wis disupport ya. Diature kaya racun spesialnya buat tah cilik-cilik. Oke, yuk. Semoga pasukannya bocil-bocil temetes punya bos yang punya keong racun kita bikin sama-sama bareng Jalan Teri Budaya Media Tama Maestro Audio. Dasar kau keong racun, baru kenal kok ngajak tidur. Ngomong gak sopan satu, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu di
相信请上。 Cili oper Cik. Ya, oper no Cili yo. Dengan versi goyangan Mandarin ya. Goyang Mandarin piye ndo nek goyang Mandarin ndo. Wey! Goyang Mandarin niku piye? Versi kungfu. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Iya mas, ye, kau tak tahu mau, tanpa basa-basi kau ngajak aku happy. Kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak. Tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Cik, Mbak Ewang nyanyi iki cara muni helah iki nganggo irama, nganggo nada sing gemulai. He iki nganggo variasi. Hey, ngono. Dene gak medeni kancane. Keong racun. Iki mau diaturi ya buat mas-mas bro sing ape request dagage engko selabar. Tapi nek engko bengi aman Pak iki, Pak. Isih oleh nganggo ting-ting-ting iki ta ora, Pak? Kok nek engko bengi gak oleh ndang kondo saiki, dadi orjenku tak delikne ya, Win. Dadi engko mek nyetele ning ndi Win orjene, Win? Ah, tom-tomi wong. Dadi nek gak oleh ya kondo, Pak, aja ora kondo lho ya, engko koyo ndiki mah cilaka tenan ya. Satu permintaan buat pasukan bocilku tercinta keong racun wis diaturi iki mau. Wong wedok-wedok tak takoni urung do njaluk blas. Lagune apa, Mbak? Pengen golek anake, ora njaluk lagu. Ora yo. Aku nang ngene iki free ongkir dan free sembarang denga. Yuk, dicus, Dek Bella, ayo Bel. Maju ke depan nyambut gawe sing tenanan yo. Sing semangat. Yuk. Sik. Nah, iki lho tenanan nak iki. Jablas, saku tenanan apa Rene? Loh, Rene tenan? J, anak jenenge apa nyanyi? Anak sing pundi? Oke, Dek siapa namanya? Dek Vika. Nah, habis ini ya, habis satu lagu tapi dinaikkan dulu nggak apa-apa. Ayo, munggah sik Dek Vika. Dek Vika, kok lagunya berarti denok niki nggih? Oke. Tambah satu lagi. Orang mbok tulis sisan yu ben penak ngene iki mang kok iso. Lah denok kalian apa mengke? Ya jangan dulu. Dek Bella ngatur apa sih? Ayo lagune. Kok bariki Dek Vika menyanyi, tapi naik dulu nggak apa-apa. Oh Dek Vika lagune denok sama kasunyatan. Oke siap. Yuk Bella ngatur apa sih Bel? Kok bariki Vika mau menyanyi. Asmara mi. Asmara, oke. Diatur sih Asmara men. Kok bariki Vika. Wah iki bintang tamu cilik iki. Mel joget sih gak apa-apa sayangku. Kok tengah kene gak apa-apa. Kok iso sampeyan sapa ngerti gede dadi penyanyine Laluna ya, Dek. Ngono lho. Asmara bareng Bella. Yuk, monggo. Oleh buka dasar, Bel. Alhamdulillah laris kabeh, muga-muga payu kabeh yo. Kebiu Ibu ben dagangane entek. Entek iki maksudnya entek ra budal kabeh ngene iku lho wis entek. Asmara.
indah untukmu. Harusnya kau tahu betapa hidupku sepi sendirian bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku. Harusnya kau tahu betapa hidupku sakit dan ku terluka hingga ku terjatuh, tersiksa batinku sudah tak sempurna, rusaklah harapanku dan lalu kau pergi, kini terbang jauh hilang. Asmara kini telah menyakitkan jauh, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Oh, Ayo dek, ayo dek, ayo. kurang apaku padamu sampai kau tak kenal aku, hingga ku terluka. Sikat kembali ya. Bikin suasana semakin panas. Yeah. Aman nih, aman nih.
tamu undangannya Bapak Sony. Ingkang rawuh ing sonten menika tamune Pak Sony masyaallah saya sore saya umbruk-umbruk cacah. Wis berkah. Sesuk duwike akeh, nek lumpuk dienggo mbayari. Mulane sing tenanan, wis roh iku ngono. Ora, wis ora klebu iku. Mbarno nduk, mbarno ae. Sok men derang anu piye ngono ku. Dek Vika. Ya, Vika sini sayangku cinta. Ya, sini yuk. Di mikrofonnya mana? Tak kasihkan Dek Vika dulu. Yuk. Sini. Lah ya Allah. Dek Vika, are you ready? Ini singkatannya apa ya, Bro? Are you ready? Singkatannya apa ngono? Vika kelas berapa? 4. Kelas 4. Anaknya siapa? Pak Gunawan. Pak Gunawan. Pak Gunawan. Iya. Di Pak Gunawan sing di wonge. Oh, di sana. Terus sama ibunya namanya siapa? Ayo mbok ane dhewe lali iki terus piye Siti bar Ubaidah. saiki. Aku kok gumun lah sing ngetokno ndekne iki lho sapa kok mbok ane dhewe lali. Siapa namanya ibunya? Siti Ubaidah. Siti Mutmainah. Mana ibunya di mana? Ibunya di mana? Ibu yang ngantar tadi toh ibuke. Yang ngantar ke sini tadi bukan ibuke. Nah itu siapanya tadi? Siapanya adik? Saudara. Oh saudara, oke. Ini Pak Gunawan anaknya disawer loh Pak. Ya, anaknya disawer tapi kok kudune dikekno. Lagunya apa dulu? Denok dulu apa Kasnyatan dulu? Denok, oke. Matur sama Mas Player. Mas lagunya Denok Mas. Mas Player gitu. Lo tak warai kendel somen. Moh. Maunya duet sama siapa? Milih dhewe sing ndi sing bocah duet. Melaku kok wong lanang ngono ku piye lah Kak Vika? Cah wedok mlaku kok lanang. Vika, mlakune ayo sing apik. Jalannya yang bagus ya, rapat nang ngene, aja sari begar ya. Yang mana? Lah, ditirok telemak. Yang mana? Ben milah dhewe pleng kok iso. Adek kleru gene. Ya, ayo Dil, ayo sini Dil. Ayo. Mulano belajar. Kok wis pirang tahun kok cek ora iso wae. Ayo diaturi lagune ada Denok bareng Dek Vika. Ayo. Ki mike digawa mboke. Kok diwarai Vika warai sini-sini wong malah. Mula cimplek emoh, wedi cimplek. Dalam
gawakno. Ora oleh kok. Apa tak gawakno? Sing tenang ojo kuwate sayangku ning ora iso disebut ora bakal luntur ora bakal munte Bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu swara tangisku ora bakal cukup lautan mansih ngukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso entek unan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mansih ngukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso entek unan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek unan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Vika, itu nggawa duwike kangelan apa ora? Nek kangelan tak gawakno. gak usah Pinter ya cah bule cah. Lah iya nyekeli HP. Ngene ae ngene kayak sak. Bukakno lu malah ngongkon. ini Sing ning jero ono ngene kok. Sing apa ini I love you ini sing biru ini enggak sing biru gak payu. enggak tak dol Cah cilik iso mudeng duwe aku burung gawakno tok ya ora oleh. Yang kedua lagunya ada kasunyatan. Aduh. Kak lho lan sing njaluk mbok emang piye lah kok malah kasunyatan iki piye jere ngono. Satu lagu saja. Oh, untuk Devika lagunya satu tok. Enggak mau nambah lagu. Mau apa lagu deh? Kawitane Sinawang iki anake njaluk kawitane Sinawang kok malah mboke kasunyatan iki piye to? Wong kok iso ngene. Ayo nyasawerne yuk. Duwe bayar piro Bayar 50.000. Loh. Anu cah, iki wis soale origine iki bar digoreng ke Polsek iki rada ora patek iso lho kok 5.000. Win, kok aja galak-galak. Ya, berarti lagunya kawitane Sinawang. Lho kok aja ngono pleng. Nek dilae tetep diwarai kene. Ya ta ora? Kok iso? Oh, alah iki wis jebolan kok, jebule kok. Kawitane Sinawang, kok bar iki permintaane, Mas iki kasunyatane gak sida ready kok karo kowe ngono berarti ya. Kasunyatan apa Batra Cinta? Lho juga aku kok nek karo aku ya wis bar iki ya. Kok malah ya. Dek, aja sing anu tak pilih penyanyi ya. Karo Mbak Susi ya. Yang mana Mbak Susi? Celuk, Mbak Susi. Mbak Susi sing kene kok Mbak Susi sing kono ya. Ha iku Mbak Susi. Mbak, iki bakal sampean gede dadi preman iki tok iki jagi. Wong kali kaya. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Iku ape ngajak apa kayak iku Kafika. Bocah kok iso. Ayo, Limino. tapi karo goyang ya goyangmu apik kok.
Cah. Anake Gunawan jan tenan kok, Cah. Iki gede sithik entek nabrakan iki. Kok sak sekolah nyanyi ae yo. Yo. Melok ngetoprak ngene iki tak gawekno klambi ngene iki ya, gelem ya? Heeh, yo. Assalamualaikum, assalamualaikum. Wah kurang ajar. Assalamualaikum kok. Assalamualaikum. Kon bayar piye to, Nduk? Kon bayar terus ae iku lho. Ketoprak sapa? Kemarin sempat ada kabar sing gak mengenakkan ya bahwasane derek ketoprak Gilar Tribudaya syaratnya napa mawon pendaftarannya gimana? Ono isu ora genah jare persyaratannya bayar piro, Nduk? Mau malah mlebu kene lo dibayar kok malah dibayar 2 juta. Walah kabar gak sedap. Pramila ibu-ibu temetes nggih mbok bilih duwe anak sak mene-mene iki lho Bu ya. Pokoke aja lebokno ketoprak ae Bu ya. Satu permintaan kasunyatan spesialnya buat Mas Bro ganteng ya. Iki satu lagu terakhir karo Ngeranti Ndoro Putri diaturi kasunyatan duete karo Ndek dhewe karo Ngeranti Ndoro Putri Jinggowati ya Ndek ya. Sekali lagu satu lagu terakhir. Ayo Dek, sapa iki sing ngurung? Sing ngurung ya akeh ya Tra ya. Nah, Petria diaturi kasunyatan. Cek. Weh lewat ngono barang. Gilar Tribudaya. Duplek Jack. Ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno
iki kasunyatan sing tak tampa bebasaning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni Oh enak deh. Cukup lalekno timbang atimu loro mergo dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Aku lan kowe kapisahane tresno. Resik-resik Taman Kaputren. Sowan, ayo sowan. Ayo. Mengko dhisik kawungan. Sepisan iki aku lagi ngerti marang sliramu sapa kang dadi aranmu. Aku Joko Mercu. Joko Mercu, Ya, bali sapa kowe? kepengin ngerti caraku. Aku Jinggowati garwane Kang Mas Minabanda Sibali. Kebeneran iso ketemu karo kowe Jinggowati. Mengko dhisik Joko Mercu. Sawise wis ketemu karo aku, lah kok sliramu ngandhakake mapan kebenaran apa kang dadi karepmu? Karepku arep mereka bar marang kowe Jinggowati. Bakal menehi kabar marang aku. Tak perkara apa? Bojomu Bandar Subali mati dina iki. Kang Mas Bandar Sibali mati. Kepiye? Apa bener sing dadi kandhamu yen to Kang Mas Bandar Sibali wis temekane pati? Apa aku karo karo kowe kaporo sing mateni Bandar Subali. Ora lelemu aku dhewe. Kowe dhewe. Kamu Bandar Subali wis mati, ora usah tok ketuni, ora usah mbok tangisi. Aku sago ngayomi marang kowe. Mengko dhisik Joko Mercu. Siramu kandha yen to karo aku ki sing mateni kowe dhewe. Ning yo kene, apa lupute karo aku nganti ketek gelang mentolo mateni marang karo aku. Karwamu bebasan di sepuro ora bisa. Mergo dene wani panguwasa dalem Dromar Tundur Ratu Mojopahit. Dheweke neges marang wong tuane. Nunggak semi alam wong tuane sing mateni ora liya uga Mojopahit. Arya Subandar.
wani gawe panguwasa sakjroning Granti. Granti andhan yo kene wani karo kraton Majapahit. Jaka Mercu. Ora usah dadak mikirake lakon sing wis dipendhem. Kowe becik, kowe ngladeni apa sing dadi karepmu. Mengko dhisik ta Jaka Mercu. Sawise kowe iki ngerti kelawan aku, yen to aku turut dina iki lagi wae ndarbeni ya kuwi putrane Kang Mas Bandar Subali. Ning yo kene iki tekelan mentolo mateni marang karo aku. Mergo dheweke luput wis ora kena direhake. Yen ora enggal kasenake bakal ditiru akeh para bupati andhan. Jigawati, Jaka Mercu. ora usah bingung. Yen to besok sira ngarake ponang Jabang. Sing iki dina manggon ana ing Bogasamu. Aku saku ngemban marang wijimu kae. Ngene ya Jaka Mercu. Bakal tak elingake. Senajan to Kang Mas Bandar Subali iki wis temekane pati. Yen to kowe kandha kaya ngono karo aku, ing tegese nembung karo aku to. Ya kene ora. Kepenak temen. Sawise ki mateni marang karo aku lah kok sliramu nembung kaya ngono karo aku. Jaka Mercu. Ning papan kene, tinimbang aku dadi bojomu, luwih becik kuku jagatku Jaka. Oh! Menungso ora kena deman Jigawati. Sakmenane aku mesakno karo kowe. Ranti kumlang. Ranti ora ana sing ngarep. Wong coba aku. Yo, dino iki aku bakal suluk Bupati Ranti Kepto Masuwen. Oleh kaulo saka Granti dina iki. Saya aku nyedaki Kabupaten Granti. Saya aneh. Sapandurat kaya dening ana pedhut. Nek saka panggir baku. Pedhut kae ora sak baene pedhut. Nanging pedhut kae cetha. Pedhut sengolo jroning Kabupaten Granti. Ana lelakon apa menyang Granti? Yo, coba tak cegane. Mbok menawa pancen ana Sukerto. Kenging Jinggawati. Jinggawati. Iki kula apa, Coba disarehke penggal iki. Yen wis sareh age kandhakno ana lelakon apa ing Granti nganti kowe ninggalake Taman Kaputren. Apa? Iki kula mriko badhe walaka dhateng panjenengan ngaten, Bapak. Apa sliramu tukar padu lawan garwamu? Boten, Bapak. Ora. Boten. Yek pancen ora kok nganti sliramu
lenggar saka ngranti kaijinan tawang-tawang tangis. Iki ana apa? Nembe kemawon kula menika lak wonten Taman Kaputren Granti ngaten, Bapak. Iya. Kula menika nembe ndamel suka langen suka kaliyan Majer Sari nika, Bapak. Banjur Dumadakan wonten salah sawijine pawongan ingkang nami Joko Mercu menika. Taman Kaputren klebon bocah kengaran Joko Mercu. Nggih, Bapak. Aku ndak takon. Nggih, Bapak. Gini ngadeg-ngadeg. Apa pawakane bocah kengaran Joko Mercu kuwi tenggak mengisor badan manungsa wadak nanging tenggak mendhuwur kaya dening kewan kebo. Inggih menika leres, Bapak. Banjur kabeh apa Jinggowati? Ngeten. Nembe kemawon kula ning menika lak lelasan dhateng garwa kula lak inggih to. Yo. Ingkang nami Kebro Marcuet menika Joko Mercu menika rawuh wonten ing Taman Kaputren. Kok menyang taman? Iki piyambakipun menika ngendika kaliyan kula ngaten, Bapak. Bilih Kang Mas Bandar Subali menika sampun seda, Bapak. Adalah garwamu Bandar Subali sedo. Inggih, Bapak. Apa sing mateni uga si Joko Mercu? Menika leres. Sasampunipun garwa menika seda, Bapak. Ingkang nami Joko Mercu menika nembung dhateng kula. Nembung. Inggih. Nembung piye? Piyambakipun menika kepengin mundhut garwa dhateng kula ngaten, Bapak. Dan piye si Joko Mercu kuwi? Inggih, Bapak. Ya wis. Jinggowati Kula, Bapak. eling-elinge bapa ya. Nek menungso kuwi mung sadermo nglakoni pendadaraning urip. Ora ketang kepiye wae. Sliramu wis karengkuh minangka garwane Dipati Granti Bandar Subali. Ora ketang saiki. Lakon wis beda keng tiniba menyang ragam. Jinggowati, Kula, Bapak. aku njaluk baline garwamu ana ing pepangkoning Gusti dikelaske. Saiki kowe menggalih marang punang bayi kang ana go garbab. Bapak. Menapa sasampunipun garwa kula menika Kang Mas Bandar Subali sampun seda, menapa panjenengan menika purun ngayumi dhateng kula, Lho. Bapak? Kene apa kowe kandha kaya ngono? Kepiye wae kowe kuwi anakku? Ibarate suwargaku ki kabeh ana ing ragamu sakujur Jinggowati. Ngene ya, kowe bali menyang Gambir Segeti. Tak papakne si Joko Mercu. Ya pamit, Bapak. Kirana Jinggowati. Manungsa cubluk ngonmu mikir. Arep tak mulyake Jinggowati. Ndak kira sing cubluk kuwi ora Jinggowati. Ning keng cubluk wis kelangan kiblat iki kowe. Sapa kowe saktenane wani karo aku? Ora usah dadak kowe pengin ngerti kelawan aku. Ning bakune aku pengin takon kelawan kowe. Perkara apa? Apa niatmu kepengin duweni kelawan si Jinggowati iki kok bacoke? Nganti jagat kinurung bakal tak bujung. Umpama ana sing mepalangi kelawan kowe, aku bakal mungkap. Aku sing mepalangi kowe. Sapa? Pancen kowe saiki kapan jingan watak ing iblis krana kowe nguja marang angkaramu. Iki musuhmu. Oh, sadurunge mati minangka dadi tadhah yen duwe
kowe tak palilai lunga saka Gambir Segeti ben kowe bisa nemu marang jati dirine pribadimu. Kowe ora nglokro krana wujudmu sing kaya ngono nanging kabeh sing lar saka panggadane wong tuwa kowe merju. Kowe wis keblinger keblatmu krana gebyaring donya. Eling den eling-eling. Yen kowe ora bisa nyinggiri kabeh iki, kowe